Jangan lompong tempe bosok. Esok iki meruput nek pasar golek bumbon. Bali saka pasar langsung ngopek lompong nek ngisor papringan. Ge usum udan kae lomponge lemu-lemu dhuwur-dhuwur saiki gering-gering iki. Tak pilih sing enom. Kayane sak tekem wis cukup. Langsung tak pancelasi. Tak masak sak godhonge. Sampeyan wis tau masak godhong lompong durung, guys? Godhong lompong ngene iki uwinuk ya, lembut, kelenyer-kelenyer enak dipangan. Nyiapke bumbune ana miri, brambang, bawang, lombok, salam. Iki sing mari sedep tempe bosok. Tak potong kotak-kotak. Aja lali marut klopo gawe santene. Penake nek desa ki ngene iki, klopo ya panen dhewe, beras ya panen dhewe, janganan ya panen dhewe, mung bumbone sing tuku. Prepare wis rampung, langsung dedek geni. Masak wae ya modale mung tuku rek. Kayu bakar wis disediake karo alam, alhamdulillah. Yo gas ki yo duwe, cuma yo ge jogo-jogo nak kepepet ngono tok. Dadi rada irit. Tempe bosoke digoreng dhisik ambek mateng. Bumbune terus ditumis. Tempe ketemu bumbune wajan, wah aromane swedep tenan iki. Nek wis coklat ngene iki langsung digujur banyu. Lomponge sok kabeh. Seasoning nguyah moto gula Jawa. Nah wis mulak-mulak santene disok. Aja lali inci pisik menawa ana sing kurang. Jangan lomponge wis mateng, gage-gage maem. Bismillahirrahmanirrahim. Suweger nyampleng tenan. Matur suwun sing sampun mampir teng video kula.